Akhirnya ketemu. Ya Allah, ya Allah. Ya mayang, guys. Suara ketemu yung layang marotone lek ngati. Alhamdulillah sehat, yo. Ya rana-rana nek ketat e. Iya, iya. Jarku kowe kok yo ngono kuwi ae. Alhamdulillah. Lah iya gitu lho. Lah iya. Sehat. Ya. Assalamualaikum wabarakatuh. Akhirnya sampai Oma Elektri. Warnane kelawu, guys. Dadine delok iki. Dadine mobile kelawu. Kiwa tengen. Walah. Dadi abu-abu monyet iki. Dadi sampe nek sok mapan pengen dolan ning ngene Tlaga Tuwung. Apa gak sah diumbah lah kendaraannya, guys. Komah rosik mending kok kok ini yo bulak. Bulak mana? Ini ngono sah diumbah di kerudung. Nah, yo. Ada buka ya? Apa nih wis buka sepatu. Salin, guys. Yes, ayo salin sik, guys, salin dhewe. Ning kono. Nggih, ning ngene lek dhewe. Oke. Back Liwon. Mbak Pomo. Eh, senangan loro wedoke loro. Bombong ambek kudin ambek sene ndak. Anu sami. Cek rong bojo ya. Bombong meh. Iki sing wes. Masakanku maksudnya pangananku nek teko ngene iki. Ujare kok ngantuk iki. Kok. Gila guys, gila jil mangan yang kue seri berkomunis harap kok raya palekin kok yang kodoh gak mangan nyoto apa-apa minus harap pas ukas kok kok komunis kiman jadi per kartun guys wong lewang pegang roh eh guys ini teko-teko langsung guys wis disiap no kerelek tri wool sambil terasi jangan bayam sandetan lawoe tahu nikmat guys bayam sandetan ini nikmat kalau guys ini bayani sambil oh, terasi. Yo deh, kono deh. Nggih. Warki deh. Angkat tokene, Mam. Kira sendoke, Mbah. Oke, jangan Mbah, eh. Lho. Ki ganjel, guys. Wong ngenteni mangane ning ngene apa? Ibuan kok suwi. Ibuan ki jek suwi, Mak. Nah, mansek ya. Yo yo yo. Yo. Warki eh, gak sah, ngene. Sip. Mbak Liban, Kak Mam. Yo. Cuma eh. Sendokan ni tak bayar lah. Cuma pondong je apa tu? Saya pun gawat apa aku. Iya. Ini DC. Moga dia diwarki dia. Bukan sarapan. Yes. Duh. Enak ke sih. Singgal ngali ayam lagi. Angkat tengok kene langsung sarapan. Sambil terasi guys. Kalau kau enak ni terus guys. Moga kes kecakan guys. Ini pete ini guys. Pete wah terong. Tahu. Monggo guys, tak sarapan sih guys ya. Monggo stoyo. Monggo deh. Monggo Mbah. Mungkin Mbah Kliwon sih guys. Wer-geri santai. Monggo. Desa kok mah geton kae. Nang kono mangan nang segeri rame-rame. Mbak, aku langsung nyambel ini kisah. Kena kaya, ini tak suka ini membawa berin ya, Mbak? Iya, iya. Wah, keren, Mbak. Skorti wol, guys. Tahu, sambel. Skorti wol, tahu. Eh, sederhana ini kayak guys. Enak, enak, enak. Enak, enak, enak. Bahkan santetan, botaknya tempe, teri, enak. Gue lah kayak kelonengan mantep deh seri mangkri nih aku ngerok kok mau ngasih le ngapain kok sudah jalan kok mau gue ngapain pisang kok ke kulontong ah iya kalau ngapain kok enak tenang gak sebuah kulontong apa eh lihat maik apa kok oh iya aku luar biasa lo lo minyak terus dikek neng jilbab tuh deh gas waku itu lo minyak kae teh minyak iki ngono. Awak kae. Nek minyak
Doyan kuwi. Mungkin meneng. Lah iya aku yo gak ngerti, biasane yo nganggo apa iseng. Dah, wis entek. Nah, untuk yang koneng-koneng yo mangan tek. Gom mulai mangan. Gom sego diwole gom mulai mangan jaluk. Nah, aku mau nyetuk beras. Alas, gue wes sok lek. Gue wes kok. Tak apa beras. Kan sak nggon, sak kerjaan to iki. Sak omah nek sak majikan nek karo Sri. Nek bali. Soale ndek iki bar mulih nggone Mas To kaya. Dadi kan are mulene yo ora iso. Terus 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 kira aku yo. Pancam lontonge lek Suntari ya. Oke guys, ini kita mau berangkat nyumbang. Ini mobilnya jika mengarep pemain bulurah. Lewat ngarepe ngarepono dadi mubeng. Nejane nek lewat buri kene malah cedak tapi pintune. Mana lawange ditutup to? Apa kata saya? Tidak salah lagi. Nagel rumane. Le motore kono kudune parkirane enak dalane ke sini. Kene sing parkirno ya. Pas pas. Ono kae lho le jane andi mejet kono kuwi lho. Dalan lurus lurus. Terus terus. Saking panas
Gusti ingkang karya lupa. Nalika samono wonten pitah ujang para sasirepun Roro Ayu Sri Lestari Cimatu Prabu kalian bagus Susanto Jalu tanah pirani tomani tokan si alam pemat ya pestuti ilo-ilo ujaring poro kino ingkang dahak pinung dipundi sarto hak leruli laksin taning harjo edi ingkai budaya tulus kawuyan prateng unggan kang tinuju catur netro nilambaran budi luhur sakala wonten daya pangaribawa ingkang rinoso gake wonten kalbu Jaya linobong jering pardaya kelem karo banting kemantus tuhutan kulawa cinika ing ukara kambang kumambange sekal priwanto adang lereng obah kang suwira wonten ing kahyangan jonggi kairoso wonten suduk pangudal-udal manat lalu jering mangandika ingkang dereng kawiyosi lesan kakang kakang reksi kaleko putra yo kakang yang maroto wonten ing kahyangan jonggiri kairoso ketaman goro-goro menika goro-goro menapa kakang yang maroto perkinjang-perkinjang makmabong marudaya tinegor wong kali konde sapa sing gawe adi dewi kita ulun napa kekirapan dene rupanggan sang kabilado wonten titah penjalipun pepunden Bapak Sarip ambilan dongeng putra marga siri ngentas pitulus polo kramaken putra dipun mati dulu mangat pernakan narodo lain sih bila saking mengkaji dulu pabong kita ulun hingga pemerintah jangan jumpe kawoso wonten sudut panggar mudal ingkang saperlu kita ulun utamakan gitu dari kumurun wonten ing ngarep padha dereng anges rendi daun temanten adi guru monggo-monggo kados tingkah sakara semoyo sampun manjing siliwaka semoga kasil dilarang kalu semoga perlambangan kinarep malih wonten sasana proses temu mantan guys Oh,
sapi tinggal sapi sasono bali aku manjing foto sasono yang corupi memaksono bali ya saribit bisa manut sabda kami ngadep budaya lunggu katingal aku Prabu Prabowo Mabuku Sri Atmojo Patinangka Pandayut Kamula Dasih katitik ripal gasang kabilado tidung permanung dan namung kalau kadang-kadang dulu lagi utami sinemak iman meratetesakan palgahan kagem orang muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu perkenalkan Mas Bayun. Yo. Iki temu mantene wis mari ya Des mari nyumbang. Pokok sehat-sehat buat semuanya. Terima kasih wis nonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakinah mawaddah warahmah buat Sri. Thank you.
bocil-bocil masangu ngono iki. Iki siji loro kae Wisnu. Kae sitoke tak omongi tak janjeni engko ning gone apa jenenge? Ning gone Wisnu aku ngono. Bocil-bocil do mlumpuk. Gamane diskiman, guys. Mbah Pomo, sumun Mbah Pomo kang pine. Sumun ki Mbah Kliwon. Sumuk. Ki awake dhewe durung iso liwat. Dalane kebak, ga iso liwat, jean. Urung iso liwat, kebak. Ditani bocil-bocil. Kacang. Katon. Gatara lengkap bocil-bocil. Dulu kita pernah nginep di mes ini tuh rong sasi muncul ya kaya rong plan lu ya rong sasi muncul ya karo ngenteni omah dipindah kan disek omah kayak kan sebelah iki tuh guys, sebelah mes iki. Jadi kita dulu nginep di mes ini tuh 2 bulan lebih 3 bulan ada di sini dulu kita masak ya di mes ini dulu.